Kalau berlaku nih lekas lu kita lindung tinggi itu. Kaya wangan jungkring salopo kating asang diwang jagat pertingkai kang pinara ing pangkor mesenek lembang dini sini boi diwang narada tuwin poro putra jawoto ing kang kating yang sang diwang indro pantang toro bangku tinggal parataning pandio bata di durgo Rengganing Pura Toyo Sri Om Cinawi Sesotio Manik Sorok Sumira Sirati Manggila Padit Yayah Parenggono Sumawur Dujualan Yiroko Menyar dari Durga ingkang sowan mangkota Durga kula wonten dawuh kula sawise tata nggon kita ngadeg daya-daya ulun mundhut katerangan ana wigati apa dene jeneng kita sowan maring jumbring saloka iki permoni menih kula marang menapa sowan kula ngrasa paduka kumulun Kacawi raos kula sampun kangen sanget dumateng paduka. Lha bersama-sama tawis kula mboten ngadep.
ini langkung wigatos malih ini labet anggen kulo tinang sama mak kulo pun dewa serangi engkang piyambai pun mokah nyewon polo kromo bukulun dewa serangi nyewon polo kromo pun tinggi banjur putri ngendekang dikarepake yoga kita dewa serangi burugo pun tinggi buat nonton malih namokan jawi yoga ini pun batolo bromo ingin nami pun dresono lo pekulun hanjra hingkang puspitor kasliring sami romombre Batari Durga wonten dawuh pukulun sadurunge kita maturake akeh luwih dhisik ulun paring sumurup marang jeneng kita menawa wektu iki Dresanala anak Brama iku wis ora katon pupul lanak kang belum malan ora katon rondan wis dudu prawan awit wis jinatu krama marang panengah Pandhawa yaiku si Harjuna Durga ini pun tentang dalam sewu pukulun iya kepriye perkawas menikah suni pun anak kulun bisa ampun mangertos so kulun pengantak boten kirang-kirang gen kulun nuturi cuma tengah anak kulun pun dilu serangi namun nyata nipun kutur ketawur boten sagat ngugurakan pikat singi pun anak kulun kalau mau kepala pengantak ibu sampun patung boyo boten badi momong manudio kami boten dresana lo pekulun ingkang menika inggih labet saking puteking manah kula paripaksa kula sowan paduka pukulun ing wigatos kula namung mborongan dhumateng paduka pukulun kula kasembah dening sedya anak kula dewa serani kula wau pekulun Durga dawuh ewohoyo anggenipun minangkani marang penyuwun kita sabab apa awit iku wanita wis ana kang mengku kepriye lan mung nganggo cara apa nggone ingsun bakal minangkani marang penyuwun kita Durga pukulun kepriye menawi paduka menika lair batas anggenipun menurut penyuwun kula kula kinten boten badhe sinten rekaos sabab menapa awet paduka menika tunggiling dewa ing jumbring saloka mriki. Saha paduka ingkang weneng asta pangwas tunggaling kayangan mriki pepulun. Ugi patut dipun menangaken damel abet ijemipun kayangan mriki. Inggih kanthi weneng paduka ingkang semanten kala wau. Paduka kantun dawuh kaliyan Brama supados misahaken yoganipun saking Janaka. Menapa Brama badhe wani wangsulan pepulun? Ya jelajah mengkono Durga ikut tegese tumindak kang ora bener kok coba diripih meneh gelemo karo liyane Dresana anakku mau ora sampun mantur to piyambakipun sampun kula ripih wasa mangsa kenyatanipun bugo mboten purun to kulun kula piyambak menika inggih gumun bocah nek duwe kekarepan kok kaya bapakne kudu sadar sak nyet tanpa gelem disemayani bapak pisan batur banget pak bapaknya biar ya ngono nak diwekar disemayani segala wae terus nesu apa-apa dipercayai maka nek jenis disagui terus gelibet wae gak lunga-lunga kamburi geger kena sepisan malih ngosobor paduka pukulun wadriulas gimateng kulo pukulun
kepriye Durga abot ulun bakal minangkan marang penyuwunmu iku Durga. Dados paduka Srestu mboten saged minangkan penyuwun kula pamulun. Iya, pancen abot nggon iku bakal mujudi Durga. Surung-surung diwangkara kingken remangoswa kang layon. Denyu ilang memanis watanan nirlandu pun melkucen arah nyomaratani anak kungkir anakku Dewa Serani. Dewa Serani wis dadi bejamu yo nger Dewa Serani wiwit lahir nganti gedhe iki ora entuk tinunggon marang bapakmu. Bapakmu mung doyan mangkane kan kok gelem gupak pulute. Bapakmu bisa mung mblendhe iki wetenge wong wedok kan kok gelem mikir mengko piye pembemburine. Dewa Serani, Dewa Serani. Kau aja ngaya orang aku anak ratu ning dirmu ndak terset selek malah sinang dhewe kowe ya Dewa Serani. Bapakmu wis temen-temen ngemoi karo kowe ya nggih. Kuwi wet lahir nganti saiki wis dadi ratu ning kowe durung tau ngrusuhi karo bapakmu. Eh wadene lagi iki kowe duwe penyuwun kok dianggap abot. Wis genah nek pancen kowe anak sing ngerti kabeh dening bapakmu kok Dewa Serani. Kok tebimbang kowe dudu wirang. Tak patah dhewe iki Dewa Serani. Om. Watanane randu mau cem. Arah nyomaratan. Oh, mengertono mengkondisi Durga. Wah! Mereka sama toro ya Durga. Aja daya-daya banjir tiga marang anak Durga. Orang tiga ini gak dianggap apa? Angis dikarepake. Singkondo orang ngakon ini ya sopo. Lah nyatane ditangisi anak kok ora gelem nuruti mengko dhisik lungguh karo boleh bakal paling dawuh Durga nglangi ndhi yo mangun kong kanduan ngrimang ngelehno tanpa kane apa bener tebak anyel aku. Kok nek kaya ngene dadine aku wis ora sudi go ngatur ngidul nganggo motor trotong. Kok nek dadine ngene aku disen wong ngeboti karo kambadran ngono wae genah kopeng. Gusti Benowo, Gusti Benowo. Kula aturi ngrabi kula Gusti. Wis Durga wis. Ojo kaya mengkono. Ojo bukan sing warna-warna. Aku wis ngelenggono bab kuwi mau kabeh Durga. Ana ora ngakoni. Kaya ditengokan to ngono. Mesti tak undangke wartawan. Ben ditulis sisan. Khususnya dia jidoh bisa urip. Dari sini bari yo sing urip. Pusat sini. Mengko dhisik lungguhkan prayoga. Ulun bakal nyoba mbudi daya minangkan marang penyuwunmu Durga, lerno atimu. Sesu menika. Iya bakal tak pinangkan tak budi daya Durga. Lalange ndriya mangun. Mangun kung kandhuan rimang. Lerno tanpa kami. Mapa sembah dulu sak dhewe pun kukulun. Iya
kulo sarjan kemawon. Menawi menika mangke ngantos wurung kanyuwun kulo, mesti kulo lampah wadi paduka badhe kulo ler sak nggen-nggen. Aja mengkono. Kula Bromo, luwun wonten dawuh maju mrene. Kadang mbodo ora tetep. Besok amun demo Paris. Paris kan parayetmu. Kula wonten dawuh kulun. Moro gaji kita kemuli balje marang kayuwangan kita. Saat perlu nimbali putra kita Dresanala, ulun biji marak ing ngarasa ulun ning tanpa Janaka Bromo. Gini tumrap si Janaka, kini yang dari mering ngecokok pun tetapi kewajiban dan satya yang negoro. Nyuwun sewu, mengkuwi gatos ingkang kunti dini padu kepukulun keparengani balik jatim kemayah putri sono lo kepukulun menawa kita pitangkan wigat ini wangsulani moro kita njegur marang kawah condro di muka ingkono kita bakal urh wangsulani Bromo oh ini yun pangah pun terpukulun kelinggan yun pamit romo tumultun kulo wangsuling harga tahun lo mendet anak lo pun selalu bergulun mongso bodoh lo toh ikaryo weh Bromo Pari Sabdo Menopo Nuwun Sewu Paduka Dawuh Dumateng Keng Putra Bromo Supados Animbali Putranipun Kala Wau Kepareng Paduka Badhe Kedawan Menopo Adi Guru Inggih Kakang Narada Mila Dresana Kula Timbali Kenging Wigatos Kula Dawuh Supados Piyambakipun Pisah Kalian Janaka Mangki kriyen. Lajeng mawi dasar menapa dening Adi Guru Pentala misahaken kemayah kaliyan Janaka Adi Guru. Kakang jeng andika pirsa piyambak. Bilih kayawangan saisinipun menika pangwaos wonten Bathara Guru. Sinten kemawon mboten kenging tumindak piyambak menawi dereng wonten dawuh saking jeneng ulun. Kenging menapa? Bromo ndhawuh paken anakipun teka mboten matur biyen kaliyan panjenengan ulun. Tegesipun Bromo sampun nerak pernatan ing kayawangan mriki. Pramila ulun wenang misahaken Dresanala kaliyan pun Janaka kang narada. Nuwun sewu Adi Guru. Kados pundi? Kula raos anggen paduka kula tatakan Bromo kala wau namung ngadhapur pados-pados Adi Guru. Kok ngaten? Inggih. Wis pundi nalaripun. Sepisan nalika Durga dereng sowan mriki, Adi Guru boten kagungan penggalih werni-werni tumrap kemayah kaliyan pun Janaka. Kabeh kalih kludunipun ingkang tinerba dening Adi Guru menika namung bak gores wonten tetreming swasana kayuwangan. Boten kok ngantos murpa dumateng kebetanipun pribadin Bromo menopo diri Dresanala Adi Guru sabar menopo awet Bromo menikah sampun bebodro keluarga piyambak dato sampun ngedah sangkin tanggal jawab paduka Adi Guru langkong-langkong bapak rabini pun Janaka kalian Dresanala menikah tapi itu mbasan lelabuan dato sebuten kok namung gunung semper menikah mboten mangga pun penggali Adi Guru Kakang Narada, nggih kula.
sedaya pernatang menika ulun ingkang damel. Sabab menawi wonten awohipun kayuwangan sanes kakang Narada ingkang kepengin kenging parang tutuwan nanging mesti ulun ingkang tinempuan. Mila sedaya kedah manut sak pangkon ulun boten kibadal saking dawuh ulun. Pangikriyen Adi Guru pangikriyen. Kula ngertos bilih pangwas tunggal menika lakar wonten asta paduka nanging Adi Guru kedah emut bilih paduka ndapuk para nayaka dewa menika lajeng kadhawan menapa Adi Guru? Kadhawan menapa? Menapa namung dipun dawuhi ngamini tumindak paduka ingkang semenang-menang menika? Menapa kadhawan sabian tumatan bet karo paduka Adi Guru? Mangka menawi boten kelintu kula kadhapuk dados nayaka menika kejawi kula kedhawan sabian tujuan paduka kula inggih kan paduka dawuh ngemutaken bilih paduka menika kesupen tuwin kadhawan ngleresaken bilih paduka menika badhe tindak lepet pamanggih sing ngandika menapa kula kelintu menawi kula menika ngabdi dhumateng anak boten kelintu wong ngabdi anak kok kleru. Kayaknya menopo teko kakang badhe itu nyentulani dhateng pikajeng kula. Kedahipun kakang Narada emut wonten tembung anak polah bapa prada. Oh, ngaten to. Paduka kenging kemawon maradhe dhateng poleng anak namung inggih kedah dipun tiyang rumiyin. Das pun dipoleng si anak niku mau. Nek polahe si anak niku sekin saged ngaromaken asmaning kula warga wajib wong tuwa niku maradhai. Neng kok sorang solipun, nek pola yang anak niku damel kucem, ku tahu sakit. Nek kena kan datang jabatan, ku tundang dielengke. Boten kok lajeng, namung ngugung karepin si anak nawar iku boten. Lalek si anak di karep mung diugung tanpa diprayuk nami, wah. Lagi kacau lagi ini pun Adi Guru. Ketahemot Adi Guru. Adi Guru tetap nyambak sampun kata kedadosan wong tua sing tetel pangkate ilang jabatane merosot derajate banger jenenge mung sabat ngelabui anak sing murka ngongso-ngongso lho niku kejauh saking menika Adi Guru ketah emut di pakadapok dados ratu ning dewa niku tumindake ketah adil sedaya ketah dipun penggalih. Ora kok mung mikir anake, mikir keluargane, mikir golongane dhewe niku mboten Adi Guru. Mangka kula tingali lekas paduka menika mangke lepat. Awet badhe misahaken tiyang sejodohan. Mung sabab nuruti karo ping si anak lan si bojo. Mila mumpung dereng kalaksanan lho Adi Guru. Kepareng njabel. Maksud mau sabab kula wau. Kakang ulun menika ratu ning dewa menawi dawuh mboten kiwi wong salangsung lan mboten kiwi mulawali menawi sakinten kakang Narada mboten rumojong dhumateng tumindak ulun kakang Narada saged nilaraken jenggring saloka Narada muntap lir ginetap jaja pangmaling wangis metu pakoning lati netra ndek ngundhane Wah, gerembiang-gerembiang ngarep ana gorengan teyel bangal iki. Wah, lah kok semono penemumu Bendara Guru. Ing atase aku wis rekoso mikir. Mung betake sak melu ngelingke lah kok banjur ngetokke siung demeh lagi nyekel panguwasa. Ha nek ngono beda apa kono kene? Bendara Guru. Wiwit dina iki, wiwit jam iki, menit iki, detik iki. Aku mbalekke kursiku kadewan wae. Aku gak beliwa ya gak paten. Wis dadi tekadku. Aku mudhun nolehku dadi dewa, aku kepengin arep dadi tukang sapu wae. Aku nek ketek jagat iki.
terus kundi pukulun ketika ikun kakang merotong gue penyalut sani itu mateng kepala padu gue pukulun Durga kula kita aja ngewati lagi kakang narado sabab kekuatan ini kayangan ini orang napan lo kakang narado ini harus pukulun patut banget pak kalau sepenuhnya penak dati diri kok metu ini harap nyambut gaya dati apa batu pak lagi payu sak tarop kok wis ngedeki gendira dhewe ora kula Indra kula wonten dhewe aja wedi kangelan kumpul metu njaba parintahna marang para kadang kita dewa rumangsa harjane kayuwangan lan aja kongsi kayuwangan kene diambak dadi si janaka sak cindhele abang Indra duri iki sak aku kula kula nyuwun pamit iya mongso bodho Indra duga-duga gawa ngati-ati aja nganti keri. Apa men iki? Wondene kanggo sira Durga. Ayo. Durga. Ulun kami manjing paper mandhisik. Sinambi nunggu baline Brahma, turu kono dhisik kangen kuwi iki Durga. Kuwi iki. Kuwi sampun sampi. Salir bapak. Kok ora dhewek kan mukulun. Dasar mukulun iki sampun. Sampeyan paduka sampun ngebet sanget ning kepungkur monggo kula dhewek kan patut. Tembung pukulun kalau Bathara ya cukup paman Narada ngono wae kok aja ya nuwun sewu monggo sebab menapa dadi pati kok mboten keparang kasebat pukulun tuwin Bathara paman ngerti ya waktu dina iki aku wis dudu dewa meneh aku saiki wis dadi titah sawantah kok aja ya kok makaten kok paman ya mulane ora dadi dewa meneh jalaran rasaku sengkah karo Bathara Guru kok Bathara Guru wis kebangetan oleh ngongasake marang pemenangi namerake marang pakuasane kok apa jaya kados pundi mula bukanipun kok lajeng saged pengaten panan wiwitane kayangan tetekan Durga kowe ngerti dhewe nek Durga nyang kayangan iki wah le dandan jan dikayang upun sak senti kan dari kembang sak singlesarin dinggo kabeh nganggo lemas rimpi barang kaya arep layat dheweke nyangka-nyangka ditangisi karo Dewa Serani kepengin rabi entuk dresana anake Brahma Durga matur marang Bathara Guru supaya didhawuhake anake entuk si Bathara mau maune Bathara Guru ya rekane ngilingke marang Durga nek Dresanala kuwi wis dadi bojone Janaka nanging Durga mesok tembungi lan ngudhokke marang Bathara Guru kudu kelakon lah ya watak Durga nger pancen dheweke iki pinter drama lare muka yen Bathara Guru kongkal pikirane marang pangrayune si Durga mau dasarnya miwit biyen mula Bathara Guru kuwi nek karo Durga wah jan sajake kok kalah perbawa sajake nyatane saben ana pendhalu saka Durga luwih-luwih kanggo anake wah dituruti mesti kuwi kuwi iki mula banjur perintah marang Brahma supaya njupuk Dresanala digawa nyang Dimbring Saloka
sing perlune arep dipegatake karo si Janaka. Lah aku ki rumoso dadi patihe karepku ki ya ngilingke marang Bathara Guru aja nganti megati wong omah-omah. Lah kemana tembunge ki ketoke ales ning jebul landhepe ngumpuli laden syukuran. Nek aku ora rujuk aku kan ninggal kayangan. Mekaten iya. Dan yang tak elingke ora kena. Tur aku ya sud. Ora sudi nek mung didapuk dadi wong bisu mang wong pare. Lho aku banjur metu lek dadi dewa. Ngono nggih kemaja monggo mula bukane. Bagian para-para miturut manut semarah mring Gusti dening Sidi Miwang Utama. Panindak ing praja nabi. Nuwun sewu paman. Priye? Samene mboten krempet sabaripun Kanjeng paman. Mari mekaten. Nuwun sewu paman. Keparenga kula badhe nderek jengkar paduka paman ngrada kemawon. Lho. Nderek piye? Inggih nderek paduka. Lah wong aku wis ora duwe jabatan apa kok nderek aku iki piye? Sareng kula manah. Jebul leres lekasipun paman Tarado ingkang pisah kaliyan paman Bathara Guru. Lho sik. Kowe kok benerke tumindakku kuwi nganggo dasar apa nggih? Nuli inggih paman. Sampun purun dados dewa menika tegesipun sampun purun lenggah wonten inggil. Menawi sampun purun lenggah wonten inggil menika sedaya tumindak kedah kenging kangge tepa tuladaning ingkang wonten ngandhap. Sura malih. Lenggah wonten inggil menika menawi paring menapa kemawon kedah adil. Boten kenging ngemban cita-cita ladan. Monggo sampun tepewa. Paman Bathara Guru tu minta itu lepat. Awit piyambakipun misahaken tiyang jodohan. Namung sabab ngawartaken dhateng kulawarganipun. Ing ngatasipun tu minta itu menika lepat dipunimutaken kok lajeng malah mundhung. Menika namenipun Paman Bathara Guru mari tuladha mboten sae kaliyan ingkang wonten ngandhap. Lah tu minta kadhekat menika kula sanget mboten sarujuk paman. Mila tinimbang menika mangke kula kelepatan lan klepetan toya lepuh kepara kula badhe nderek paman rada kemawon. Mongko aku pengin dadi tukang sapu iki nggih. Ngaden namung adaku tukang sapu. Menawi kang dipun sapu menika leket ing jagat belah-belah bumi. Menika malah langkung utami tinimbang dados dewa namung malah cepet malaripun paman. Lah apa kowe ora awal marang pelungguhanmu dewa kuwi nggih? Kok dadi dewa iki kepenak lho, Gus. Apa-apa iki cemawis. Yang ndi-ndi iki dihormati, terus isih disubya-subya. Arep numpuk bondo pira wae kelakon lho, Gus. Paman Rada. Priye? Saking pemanggihipun Kamajaya. Dudu iki ketreman menika jebul mboten mapan wonten kathahing bondo raja donya kok paman. Nanging namung mapan wonten ing raos panarimah menika wae paman. Kathahing bondo menika nampung katentreman ingkang semu mboten langgeng. Ning kosok wangsulipun menawi sampun nambaran panarimah menika dateng raos saged sumeleh. Pikiran mboten mangsa satemah saged tentrem sugengipun paman. Semanten ugi perkawis tiyang kula kajin menapa mboten menika saking petang kula mboten sabar saking pangkat inggih dening derajat ing luhur namung kabekta saking tumindakipun menika apa paman. Akak ngono inggih so diketareka paman menggalih nadyan ta inggil pangkatipun luhur derajatipun namung menawi gesangipun namung tansah ngancik-ancik sirahing tiyang sanes napa inggih purun ndongaaken sae dumateng tiyang kula wau paman. Atake ya kana malah kepara pisuwe iki ndri-ndri. Ning kosok wangsulipun nadyan menika namung anakipun tiyang pidak pedaraan. Menawi tata kraminipun menika jangkep dasaripun sedhep sesrawungan, turta enteng lan inggih menika paman. Tiyang kala wau badhe nampi pakaramatan saha dipun ajri ten sesami. Mila menggaing Kamajaya.
mboten badhe sulap dumateng kawonten ingkang sarwa mboten langkung menika kok paman. Well, adalah. Aku kok ilang iki ya gelem-gelem wae ning mengko nek nganten mesti Bara Guru perkara kowe njur. Kepiye? Kudune men ngrampungi dhewe nggih. Paman sampun kuwates. Jar kula mapan wonten bab ingkang leres. Kula boten ajeng dhateng sinten kemawon. Awak lampah kula pintun dening pangeran kok paman. Kami gonjang ganjing langit kalap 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 kon dari kintang insan malaikat sabareng kau dulu mukir punya langit. Wah anakku lanang biar kau majaya. Bintes tembungmu kue kau majaya. Ayo wong eling-eling putrane Kakang Ismaya. Lo ya ora gampang ela-elu. Aku minta sing kurang prayoga. Wah syukur nger, syukur. Malah ayo kok Mas Jaya. Kowe tak kanthi topong rame. Sing kebabare ngelingke kang padha lali. Bener ke sing padha luput, reseke sing isih raket kuwi kulo. Monggo padha tak ken paman laris. Sang saya taluar aras hampir kang lintang gumedhep este sonyo tengah wengi lumereng kandhaning pustika karang nyuwang ing budyani Sang Dwija Wara Mrengeng Lir swaraning matu pro manungsung sa rining kembang